Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosan-bosan anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat saha salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Saderenge dalem matur kathah wonten penyuwunan doa lan tambahing pangestu kagem Bapak Agung Cahyono lan Ibu Siti Nur Fatonah Pejogol RT 3 RW Setunggal ingkang sampun nyepiti larenipun. Mugi-mugi lare menika dados lare ingkang saleh. Amin ya rabbal alamin. Lan insyaallah nginjing dinten Senin malam Selasa ugi badhe wonten pengaosan ingkang dipun isi kalian Gus Ulin Nuha saking Cilacap. Monggo ingkang wektale senggang sempet sehat saged rawuh wonten pengaosan nginjing malam Selasa wonten Pejogol. Nggih. Para rawuh ingkang dipun muliaken, monggo kita sareng-sareng merasakan kitab Al-Isti'dad. Saderenge wonten ingkang tanglet malam setunggal Rajabe kapan? Jere wondalu tapi wonten pernyataan saking NU nggih malam Senin. Niki sing pun kadung maos doa wondalu pripun? Insyaallah sedaya ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Menawi NU menika namung kagem napa ngati-ngati nggih, akhire dipun ruqyah keranten wondalu mestine teng pundi-pundi niki mendung. Akhirnya dipun tetapaken malam Senin kangge kehati-hatian. Tapi ingkang sampun
maos doa wau dalu nggih mboten salah nggih, mboten salah. Anu wis maos donga ngesuk bae nggih. Mboten kados niku. Nggih wong teng pondok mawon wau dalu nggih maos doa setunggal Rajab. Nggih. Mangke dalu sing sampun maos doa nggih diulangi malih nggih mantep kados ngaten. Kagem amaliyah wulan Rajab tahun wingi sampun dalem sampaiaken, mugi-mugi mangke saged dipun sampaiaken dening Gus Imam insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Anil Hasanil Basri, saking Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, radhiya muga ngridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Imam Hasan Al-Basri. Man utawi sapane wong iku la adaba, lamun ora ana tata krama iku maujud lahu kadue wong, la ilma mongko ora ana ilmu iku maujud lahu kadue wong. Waman lan utawi sapane wong iku la sabara, lamun ora sabaran iku maujud lahu kadue wong, ladina mongko ora ana agama iku maujud lahu kadue wong. Waman lan utawi sapane wong iku la waro'a, ora wirai iku maujud lahu kadue man, la zulfa mongko ora ana keperek iku maujud lahu kadue wong. Dipun riwayataken saking Sayyidina Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, sinten tiyang ingkang boten gadah tata krama, mongko piyambakipun boten gadah ilmu. Sinten ingkang boten gadah kesabaran, mongko piyambakipun boten gadah agami. Lan sinten ingkang boten gadah keprawiran, mongko piyambakipun boten gadah keparek dumateng Allah. Imam Hasan Al-Basri dawuh, sinten ingkang boten gadah adab, piyambake niki kaya-kaya ora duweni ilmu. Sinten tiyange sing boten sabaran, ora tiyang sabar babar belas, kaya-kaya piyambake menika boten gadah agami. Sinten tiyange ingkang piyambake boten warok, jaga halal, jaga saking perkawis halal, piyambake menika tebih saking Allah Subhanahu wa taala. Sederek junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utus dumateng kita sedaya menika minangka dados rahmat tumrap sedaya alam, ingkang mbekta misi agung arupi nyaini dumateng akhlak utawi budi pekerti ingkang sae. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utus wonten alam dunia menika kagem rahmatan lil alamin. Sami ugi akhlak kita dumateng Gusti Allah lan utawi akhlak kita dumateng sesami. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Innama bu'istu angin pestine den utus ingsun liutammima krana nyempurnaaken ingsun makarimal akhlaqi ing pira-pira mulyane budi pekerti. Tegesipun angin pestinipun ingsun dipun utus menika kangge nyaini dumateng akhlak ingkang sae. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dipun utus
wonten ing alam dunia menika kagem nyempurnaaken akhlak. Keranten wekdal zaman jahiliyah saderenge Kanjeng Nabi diutus niki wonten jazirah Arab lan sekitare niki menungsa pada mboten gadahi akhlak. Sing namine tiyang estri wekdal zaman semonten niki mboten wonten harga dirine sama sekali. Wonten tiyang suami istri babaran kok anake wadon nggih. Wah niki lah buang bae buang nggih. Tapi nek anake jaler wah niki disyukuri sanjung-sanjung syukuran sedesa. Tapi nek sing lairan nggih anak wadon niki buang mawon buang nggih. Tapi sak sampune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utus, tiyang estri menika dipun angkat derajate. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dawuh man la adaba lahu la ilma lahu. Menika paring piwucal bilih. Tiyang ingkang boten gadah akhlak menika dipun anggep boten gadah ilmu. Sinaos piyambakipun menika pinter. Sinten tiyange kok mboten gadhahi akhlak niki dianggep bodoh nggih. Sinaos kenyataane ki ambeke pinter. Mondoke dangu sekolahe nggih dhuwur. Terus diperintah teng bapake anu nganah bedah blumbang. Barang wis olih iwake esi urip niki langsung de seseki sek lah klopat. Mbuh kaya ngapa priyeh iwake niki. Niki tirose Bapak Rifki kaya ki ambeke niki ora duwe ngilmu. Kados tiyang bodho mawon. Padahal ngaose dangu. Sekolah nggih dhuwur, tapi maring hewan mawon nggih mboten gadah adab. Kedaih pripun, Pak? Nek ngurusi wak nika nggih. Begitu angsal niki nggih dipateni. Biasane sirah niki ditutuk entos bejah nembe dirumati, nembe teseseki nggih. Sisike niki dikerok nggih. Menawi badhe nyembelih menda nggih. Niki kedae kalih adab. Salah setunggalipun adab nyembelih menda menika sederenge dipun sembelih niki dipun paringi diparingi pakan riyin kon wareg nggih. Diparingi pakan ken wareg nembe di sembel. Lho jere tiyang sing mboten ngerti nggih. Wong anu arep disembelih pokok dadak tepakane dhisit nggih. Eman-eman suket teh nggih. Niki tiyang ingkang boten gadah ilmu, boten gadah adab. Tiyang ingkang ngertos nggih nggadahi welas asih dumateng hewan. Sederenge disembelih nggih deseneng nariyin diparingi pakan nggih. Darit nariyin kon wareg nembe di sembelih. Niki termasuk welas asih dumateng hewan. Lah mangke bar diparingi pakan niki pesone bendone dipun
dipun asah sing landhep. Keranten salah setunggalipun tata krama adab kagem nyembelih menika alat ingkang badhe nggih nyembelih niki dipun asah. Ampun nganti benda bekas tahun wingi nggih urung dijajal sama sekali terus nggo nyembelih. Lah barang saweg nggo nyembelih lah dening nggih napa namine nyeset tapi mboten sing langsung tel. Lah niki nyiksa namine. Terus pas awak disembelih, kok teng mriku wonten batire wedhus. Nggih. Wonten batire wedhus niki termasuk welas asihipun kita dumateng makhluk. Termasuk hewan. Wonten setunggal wedhus sing saweg sembelih, kok wonten batire 5. Niki kon aja ningali. Nggih, aja ningali batire lagi sembelih dumpet narin teng wingking utawa mboten wonten tempat malih nggih kon mandan jelinguk ngalor mriko semisal nggih sing penting ampun ningali napa batire lagi disembelih melas nggih lho hewan iki pokok ujar-ujare hewan juga mboten gadah perasaan napa nggih namine hewan nggih tetep gadah perasaan. Dados menawi saweg disembelih batire niki lintune nggih ditepihaken rin saking batire sing lagi disembelih niki. Niki termasuk salah satu bentuk welas asih kita dumateng makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Sederek sedaya lampah agami menika mbetahaken kesabaran. Sami ugi kangge nindakaken dawuh utawi nebihi cejegahan. Kita tiang Islam menika beragama. Betahaken sing namine kesabaran. Badhe ngibadah nggih butuh kesabaran. Badhe nebih larangane Gusti Allah nggih butuh kesabaran. Mboten badhe kita nindakaken ibadah lan anebihi cegah kejawi tiyang ingkang nggadahi kesabaran. Sinten tiyange kok mboten sabar niki kaya-kaya piyambake ora duwe agama. Dados kepengin kiambek niki nggadahi agama nggih butuh kesabaran. Badhe ibadah nggih tangi esuk atis-atis sabar nggih. Badhe ngaos nggih gasik banget jam 6 ngantuk nggih sabar nggih Bu nggih. Badhe nebi cegahan ugi mbetahaken kesabaran. Guru kita Bapak Rifki nate cerios. Sinten sing kepengin mandi dongane, manjur dongane. Niki sabar nalika saweg digelani teng tiang lintu. Jenengan doane manjur mboten Pak? Ibune doane manjur mboten? Niki nek lagi digelani teng tiang lintu niki sabar. Contone nggih wonten tiang sepah digelani teng anake ngelani banget domongi manut pisan nggih wong tuane ndonga nggih ya Allah kula niki gelap banget kambi anake nyong nggih pokoke gelap kula niki atine mededeg gelap tapi Allah mugi-mugi dados lare ingkang saleh gelap tapi aja metu
gelane nggih niki insyaallah manjur napa manjur mandi lagi digelani teng tanggane nggih tanggane niki ya Allah nggih pokoke nyenengi banget nggih ya Allah kula gelak ambi tanggane nyong ya Allah mugi-mugi rezekine kula diparingi lancar anak-anake kula dipun dadosaken lare ingkang soleha insyaallah lagi tegelani teng sinten lagi tegelani teng tanggane gela tapi mboten metu gelane ndonga teng mriku ndonga sing sae-sae insyaallah manjur Allahumma amin ya rabbal alamin. Sederek sifat keprawiran utawi rumeksa saking perkawis ingkang dipun haramaken menika badhe narik remenipun Gusti Allah lan makhlukipun. Mongko sinten ingkang boten gadah keprawiran mongko badhe tebih kalian Gusti Allah lan tebih saking sesame makhluk. Sinten tiange menika boten gadah keprawiran kiambake boten warok boten saged njagi saking perkawis haram niki piyambake badhe tebih saking Allah lan tebih saking makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Walhasil selaku tiang ingkang kepengin mulia dunia lan akhirat. Bapak Ibu pengen mulia dunia akhirat, mestine kepengin teng dunia mulia, teng akhirat nggih mulia. Mongko kita menika sageda kedah nggadahi akhlak ingkang luhur, gadah sifat sabar ing dalem ngadepi samudayanipun ujian pagesangan, ugi gadah sifat warok utawi keprawiran. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi saged nindakaken sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Saking kawula cekap semanten mugi-mugi manfaat. Mestine kathah kesalahan kelepatan saya sunyunaken pangapunten. Saking kawula cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahul kafi rabbunal